Tony Keding kanggo Nok Angel Senok Dara Senok Usna kanggo Nok Unik Bos Demang Nok Unik ya Allah Nok Jui beli mungkin sampai terjadi Nok Jui kakang Nok Jui wis duwe rabi Senok Jui kanggo siapa masih Bu? duwe lagi Nok Yuni antara kanggo Nok kita Yuni cintane terhalang dosa Nok Jui Asik Nok Jui Nok Jui Nok Jui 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 Nok Jui pengen pernah hubungan badan Nok Jui rasa gedung Nok Jui beli sampai kawin Nok Jui sehat selalu beli sanggup ongko nambah dosa kakang emong bokat kenang hukum karma Nok Yuni kanggo Mama Elean Gano Nok Yuni Mama Buru Sayid Nok Yuni Matur kesuwun Nok Yuni Nok Jui ketuwon aja ketuwon kakak ngerti perasaan wong matur suwun Bu beli mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi Nok Yuni kanggo ibu Agus sing sabar Senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora kelakon ning dunya mengko bae ketemu ning suwarga Nok Jui esewon pengen pernah hubungan batin rasa getu Nok Jui beli sampai kawin beli sanggup kayak Agus ongko nambah dosa kakang emong bokat kenang hukum